Ya, awake dhewe sak kanca madangkara sowan komplit ya Yung. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Julang CS. Wah ya, lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para emak-emak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Wah iya, kaya ngono kuwi. Ya nduk, nggih nggugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang utawa Mas Julang kuwi nembango nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing Pinggir Jagung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri. Ayo.
kasih. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi nduk. Wah, dan saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, Adate video call WA saiki belas mbuh cah iki nyapuk. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bukesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Deke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Dari dek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Kok ngawut ngono modele lek ngimpi, mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya, urung anu ora. Lah iya. Luar biasa. Yo Mas Jolang coba nggih gemene wektu. Ha iya, Men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpakke prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa, ngono. Men ora klelep tumpakke prau layar. Yuk, monggo dados tak Jolang CS. Yo. Pripun pawartose sehat Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun pinanggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa melih? Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh nggih. Mila saking menika kedadipun contoh. Wes ora kasil salaman mbek kono ya mbek watu Azharawat tau. Oh kaya watu Azhar Aswad niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh ki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono wae. Kok dadi film Kiang Santang lho? Oh, biyen yo ganteng kok Le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung baru. Bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gedhe-gedhe kok dora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Gara-gara sapa Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom wis ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu.
Lah kok iso milih sing pinggir dhewe le sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahe tembu lho. Sampeyan kok saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta macane? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Sulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora manterop sambar bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahya. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake wong. Ora masalah. Kok Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahya. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahya. Kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahya ngoten. Kayak ra romantis. Lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang ae. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Heeh. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam domoro we. Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok golek laos. laos. Ini komplit golek laos we ra ono ning. Sampeyan kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampeyan ya urung lahir ya? Lho alah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok makme aki-aki? Mangkok 200 iku ning awur sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahya niki lho, Pak. Pak Surya niki cantik-cantik Mas ya sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora enek nom-nom kabeh. Sing loro iki ya nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahya iki ayu-ayu lho, sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bayo ape salin aku ngantek pangkling lho, barang gek metu kaya widodari. Ya iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitasé apik regane larang. Walah tenan ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak glethake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ketoke ra mungkin. Lho sing jenenge upama ki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nek ndi bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha Cina. Lah tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale Mbak ngoten nggih kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek.
Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ge oyok-oyokan angin. Ki ngerti ora. Aku ya sesek dekne ya sesek. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho, Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok tukul. Pangkemi kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagalan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor 2 Mas sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng tenan iki. Go ning Singapura. Go ning Singapura. Arep nyepot doktere telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel tidak bisa dilepas. Ini gimana Mas Julang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pun dicopot sandase aku muni ngono. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo Pikir Rejo Agung. Lah pripun? Napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk Pikir Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondangan kaya apa lek ora ono sing nanggap ngowoh Mas. Ngowoh tenan ya. Kaya lori ra ono tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu dhuwit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa. Sedekah rasa dana rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Bayi. Piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Berarti blok warnanya sudah kekuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Ngetut. Kok wayahe ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo ya gak raine wae kok. Lho, lah apaan? Sampeyan aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah apane? Gak iso elek ya. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke wong. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyok. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Terus telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyok. Ijane ya Yoyok apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyok. Oh. Yoyok yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing nagih mumet. Kok iso utangan piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyok ngono. Ah sing nagih melok mumet ngono. Iki
awake dhewe iki tanpa guna. Iki awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing meet in kelahiran saking Madiun laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah, cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, dados. Mbak Dian sing pundi nih? Dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tanggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Kleru lek USG kleru kuwi. Mboten kleru ngoten. Petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasile kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Lho, jebule petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kotak oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso ngene bapake kakean niku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok wong ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae? Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Kaya modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng randhe kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lu 4, nembe 40 Mbak, jiro lu 4, 45 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki rak disesar to. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Disesar iki wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum
apa urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yo Madiun, ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Bu Fatimah. Bu Fatimah. Mbak, iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Mbak Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Raja Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, ya. Kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi muni Pak Cahyo tok aku ra mbok cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo. Aku melu. Ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah, lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin malan. Iya nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki niku. Oh ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira kok? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep. Siji anak barep, siji anak nomor 2. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Lah kok hati-hati? Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Oh ngedan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah, Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujet wae. Oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalah nok. Kudu sing apik ya, Mas. Kudu sing apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekake tenanan ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes.
Aku yo rada, Mbak Rada yo apa? ayu. Rada memper ngono kuwi. Lah jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik, Pak. Pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe to rumangsaku. Trai pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor?